Panjang kulino jeblas. Si aku ngomongi dalam manajemen keluarga iki kudu ditata sing apik. Apik. Aku gur ngiling karo Mas Reza iki hal dalam kecil ojo sampai kaliwat. Rene. Kowe iki ngono macan. Sapa sing nantang? Jatane ade mau enek. Dipeni saiki. Sa kowe nyapa sa? Guyu iki nyapa? Aja ngadeg iki engko tak usat-usut saka dilundungane wong. Iya. Ya ora kok perkara aduhe mau ora oleh. Lah kowe kok Surya aku nang gro. Ya wis dipisah beda to. Wong ki ngene iki nyawang bleger kuwi wis beda. Beda apa? Surya. Kalau pengen menyala, rokoklah Surya. Gro. Nek gro. Growong. Lah wong ki blegere wis ketok. Iki aja biyen tok. Iki tak besut karo Mas Reza. Ya didek. Mas Reza iki padha karo iki wong seniman kawak. Saka buyut-buyute drondongane Ponorogo, mbak-mbakane ya drondongane Ponorogo, putune bawa kucing. Lah ora ki lah wis genah lho. Menika niku tesih trae Eyang Kasni Gunopati nggih. Sik trah kuwi sik putu. Aku ora putih, aku mlebu omahe malah. Nyapa? Baik halak lho. Putune bawa kucing. Bapakane. Iki ponggelo. Nggih, Mbak. Lah wong traya turunan warok lho bapa iki. Wong iki muni, aku yo warok. Lah yo bener to wong yo sik trah. Trah menika turunan terakhir yo menika trah teng Mas Reza. Tekone. Kok tekone nang piye bapake? Omamu ndi? Nekoni kowe kaya ngono kuwi. Ra kok kerengen to dhewe iki dhewe. Wong iki muni, iki warok Ponorogo yo ngene iki. Ciri khase ngono kuwi. Wis madang, Bro. Logok jalan. Pesetan Traya turunan warok. Ya apa ora? Aku yo. Lah ngono kuwi traya kowe yo nyauri to. Lek kene aku asli mundur. Terus kerja, Mbak. Oh, kalem. Logok barang wis. Cerita si Ponorogo glogok. Ponorogo warok ya kuwi glogok jalan. Lah kowe nek tekok barang. Tekok aku. Piye? Mbak. Wong bawa kucing biyen ya tuwek-tuwekane saiki sampe putune. Jeneng tak tekon iki lek warok tuwek tak tekon. Mbak, jeneng lek warok tuwek kali macan mboten wedi. Kita nyauri piye? Sapa sing muli? Nah iso malih cilik ngono kuwi apa kok iso warok kok. Kok ana wis kerja. Kok berarti jeneng warok Ponorogo, trap Ponorogo. Ora wedi karo macan. Sapa sing muni? Saya cilik ngono kuwi sapa sing muni? Aku batin. Anggrek.
Nek mbok yo jajal kuwi macane ning ngarepmu ben ngetek ndasmu iki. Wong kok sembrono wong karo macan kok. Ya paling enggak didongakne manten iki apa? Tembung manten kuwi insyaallah mantepe tenanan. Oke. Akhirnya rasa tresno didadekne siji, bebrayan bebarengan membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Bocah beneran kepalek niki opo iki lho. Sapa sing muni? Menika pilak diarani manten. Manten. Nek sitok mantu. Mama gedang pindho lha. Kowe mbok aja ngono. Ya mantu. Mantu kuwi saka tembung wong tuwa keloro temanten. Oke. Kuwi diarani mantu. Mantepe wis arep nampa putu. Muga-muga besok enggal diparingi putu, enggal diparingi momongan. Mugi-mugi dados putra putri ingkang saleh lan migunani tumrap ing bangsa negara lan agama. Enek lah. Kuwi lho, enek lah. Ya genti kowe kok enek neh. Jangkrik aku lawat. Lah terus Lah kamu iso. Iki anu Pak Bu, iki malah ngotek iki omongan religius saka utekku dhewe, saka pemikiranku edukasi yang lebih baik, infrastruktur manajemen keluarga. Oh, tamu. Ayo. Instruktur Rayo struktur. Tamu Mas Eka. Bapak dari sekali Mbak Pinka, kula aturi jumpa. Tamu Kak. Hei, iki reja ning kamar katanya. Ini dalam bidang seniman. Si aku ngomongi dalam manajemen keluarga ini kudu ditata sing apik. Aku gur ngiling-ngiling karo Mas Reza iki hal dalam kecil ojo sampai kaliwat. Lele. Kowe iki ngono macan. Sapa sing nantang? Arep tak omongin Mas Reza kan dia usaha kedepannya dia usaha ini reok pengrajin reok tapi ojo sampai ngelalekne hal-hal kecil wis kudu mau pikir dalam hal rokok. Kowe iki aja jebles wong ngomongne masalah apa ki usaha kok iso teko rokok manajemen keluarga tidak pernah memikirkan hal sesuatu yang kecil sendiri pikir egois meteng duwe anak duwe mobil duwe omah berarti tapi dipikir sama hal kecil kuwi rokok tanggoku ora rokok saiki iso tuku mobil bos kuwi ngono kuwi ojo kae rokok manggrung kok kae surya iki ono yo kok tampane. Halo, iki singan. Wong iso gelar iki kudu iso gulung. Mas Reza, tanggung jawab. Iki instruktur dalam rumah tangga manajemen kudu dipikir tenang-tenangan. Awak dhewe kowe dadi pengrajin reok iki biasanya penghasilanmu gede. Kudu mikir uripmu ke depan iki roda selalu berputar. Awak dhewe karo ning dhuwur, awak dhewe karo ning isor. Iya bener. Hal kecil sing pikir ojo sampe kowe ngerokok. Lah apa sebabnya kok ora oleh ngerokok wong krayo wong lanang warok lho kowe iki. Hal kecil iki kudu dipikir. Rokok saiki sedina piro? Rokoke apa? Ngalami to pacitan wae. Iki aja ngono lho, ge wong iki nyuguhi kanca-kanca nyuguhi dhewe iki surya. Oh iya apa nyuguhi ne? Reoke gak tak reoke tak sewa. Dadi nek aku enak ora katut. Iki paling elek-eleke ngene iki regane 26.000. 26.000 Mas Desa. Sampeyan pikir saiki dadak itik. Rokokmu mesti 3 contong. Sadina 3. Kowe dadi wong wedok kudu iso ngomongi. Aja rokok tok, Mas. Kuwi ping 26.000 ping seminggu. 350. Wong kuwi sing ping seminggu ya. 350. Sik seminggu 350. Ping saulan. Sebulan berarti 150. Iya. Ping setahun. Setahun ya temune 10 punjul 10 juta punjul 600.000. Lah kuwi lho posisine kanggo keluargamu duwe anak. Besok kowe iso nukokne motor. Kuwi pikiran tenan. Bocah iki ya kudu
pikiran tenan. Iki tenanan. Kowe kudu tanggung jawab. Tanggung jawab apa? Aku mewakili Mbak Pinka sebagai kepala, maksudnya kepala manajemen rumah tangga. Oke. Nek menika Mas Reza kepala rumah tangga, menika kepala manajemen rumah tangga. Oke. Lambemu rene. Kowe ngerokok apa ora? Ora rokok aku. Berarti ya kowe wis iso nukokke motor mbokmu. Tuku motor matamu tuku rokok ora iso kok motor. Kowe iki kocok iki. Lah iya. Gak enek ora kelar tuku rokok. Aku iki ngomongin tak omongi tanggoku. Layak kowe iki ben tanggapan nggo njaluk aku. Maka ditungane Mas Reza kalian Wes pokoke kanggo kancaku iki intine pokoke luar biasa. Tak kenal maka tak sayang, tak seraung maka tak kenal banyak orang. Mas Reza iki luar biasa, nguri-nguri budaya Jawa, kanca-kancane saka ngendi, mantene muga-muga bahagia selamanya. Tepuk tangan buat Mas Reza. Kancane oke. Kancane oke. Moga kedepannya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal diparingi momongan lan ayam asalipun bangun rumah tangga. Menika kancane ganongane wis enek sing saka Ngawi, Madiun, kanca-kanca Ponorogo ya teko. Enek datake saka ngendi-ngendi, dadi tuntung wektu, tuntung rasa, ben sing liyane ora dipandang sepele. Enek rasane iki oh ya kanca-kanca luar kota di Sumbangane. Kripik gedang kripik tela, Sabar sauntara, sithike dang waton rata. ning iki mang tak omongi, Gung. Nyapa? Iki udan mang perkara desa kleru. Nyapa? Wis tak telepon. Zap, aku pungge. Cepat uyah. Uyah. Karo mungkin ben dikene nerang udan ngono. Kae nerang. Karo tahu pia-pia. Lah kuwi enak nih udan kok. Ayo, Cok. Tak luar biasa ayo. Ayo kita. Oh, gedang. Tak besok dulu. Apa lo? Ya. Generasi muda Ponorogo, Bawolok, Sureba. Wait!
Matur selalu